nggone adik-adikku dhewe. Heh? Ya kan omah bosok. Omah bosok gak-gak didene telakmu kuwi. Omahmu iki gak sing arep diburi bosok ki lho kandang ki. Matan pecak kuwi dituku kuwi. Tuku apa? Weh, ya dhewe telake. Kene. Wani karo aku. Aku nyolong apamu, he? Lihat jingang ora enak kowe. Wong gedolan nggone anggar marai cangkem kuwi. Kowe masa dolan kene, kowe duduk kirek kene. Omahmu rek ki. Marai ramen-ramen kuping, brebeke yo pami. Brebeke angga. Iki doan gone kancaku iki. Kanca telakmu elek ya ana nggopo. Gara PR telakmu elek nok ambu. Cangkem nek cangkem ora Apa? wong urip dolan kok sing sopan sing aturan tatanan. Iki sapa? Tentara tubruk bis bongko nang dadi tengah kono kowe. Ndak mesti gak dadi 5. Polongmu montor